Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusnya kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma zid hadal majlis tashrifan wa taqdiman wa takriman wa mahabatan, wasid man syarrafahu atamahu wa karramahu, miman hajjahu awik tamarahu tashrifan wa taqdiman wa takriman wa birran, amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadah, wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun popoke mukhlis ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Kadam, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Arsyad ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Al Ustadz Tri, ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Subhan. Wabil akhos dumateng Bapak Kyai Imam Murtado ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten Adi Sarang Glempang, ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula, ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos kepada aparatur pemerintah desa Glempang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa ingkang hadir kanthi langsung, Bapak Kepala Desa Glempang saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sak penggawanipun, Bapak Sekdes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat, Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Ustadz Kadam saha Al Ustadz Radis ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kula muliaken. Mudah-mudahan seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Rodotul Jannah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, amin Allahumma. Tanfidia Suryana Nahdlatul Ulama Ranting Glempang, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat, keluarga besar Majelis Taklim Sedesa Glempang, boten supe GP Ansor, rencang Banser ingkang kula hormati, rencang Karva Gada Fatayat, jamaah rebana ingkang kula hormati, pemuda Karang Taruna ingkang kula banggaaken, boten supe para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur sing manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah, amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg payungan ora keduman panggonan, sami teles-telesan mergo kudanan, walaupun ora keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedeme tarandulit malampir ora mampir nyipelot teraklet grandong ora condong panaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas, Pak Lurah njaluk diambung, Pak Lurah Sugiono diambung karwane ora diambung mumpuni. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad.
Sederenge kula matur dipun lanjutaken Pak Operator Sound System, kula nyuwun bantuan suara echonya niki dihilangkan saja ngapunten ingkang kathah amargi niki kita antuke ngaji tenggene banyak gedung rumah warga, efeknya dihilangkan juga. Kersane mature kula jelas. Soalnya pangapunten ingkang kathah suarane kula niku serak-serak berserakan. Nek ngangge echo malah mboten patoso jelas. Dados jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Dados niki mboten pakai echo. Saking mriki jelas napa mboten? Saking wingking assalamualaikum. Sing ketampuan banyu udan, deleweran banyune sampai blobor celake. Mudah-mudahan dadi melu blobor dosane. Blobor penyakite. Amin Allahumma. Niki ketampuan temenanan niki jenenge Bu. Tampuh Pak Lurah tampuh niki. Pas kula dugi te mriki mandhap teng ajeng masjid. Bawana bapak-bapak ngucap kayak iki. Oh, warga Adisara nanggap mumpuni malah udan. Ketenger ge lurahe kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora nana urusane karo sempake Pak Lurah. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Ibu sing ketampuan saged teng mriki niki teng ajeng tangga niki. Monggo mriki pinarak mriki mboten apa. Utawi minggah teng panggung nggih mboten apa-apa monggo. Mangke nek kula kesel gentosan kali jenengan. Mangke amplopnya saya bagi 2. Jenengan amplope nyong isine. Makasih. Monggo saged pinarak mriki. Sada niki ngajeng kula niki. Nggih Bu, matur nuwun sanget. Sedidik kewang. Edang cara nggen kula sedidik kewang. Cara mriki napa? Sami. Sedidik kewang. Monggo saged Ibu sing sami teng wingking kejawan teng sebelah kiri niki sareng kali Mbak Garfa tesih wonten lokasi. Nyun pangapunten ibu-ibu kang teng pinggir, mbok pilih sebelahe panjenengan kangge mergi. Nyun pangapunten nggih Bu nggih. Niki lasing diwastani wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarakan, gawa barokah. Gawa napa? Gawa barokah. Bukti nyata malah nyong meru anak kelasa munggah sirah. Ora apa-apa, kowe ana dalile kowe. Wa asa antakrahu say'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu say'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungsa ada senang nyepelekna barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita sekang barang sepele. Bukti nyata kowe kelasa plastik dituku kan regane 5.000 nggih Bu. Lanu dituku kamu ngarep dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Jane jan remeh banget. Dituku kamu ngarep dibokongi, tapi bareng udan malah kelasa bekas bokong munggah sirah. Berarti kelasane mulia napa mboten? Kelasane mulia mboten? Mulia artinya sengit karo wong aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Alhamdulillah wis ora pati tampuh niki. Nggih Bu nggih. Pun radi lumayan. Pokoke kesepakatan menawi kok jawahe ageng panjenengan matus lokasi ingkang sekeco. Ngaten nggih. Ning sekecone nggih sak sekeco-kecane wong kawontenan nggone ngaji nang tengah alas kayak gue. Malah nang nggon pinggir pereng kayak iki. Ya Allah. Ki jen nggone ngaji nang pereng nggih. Ini sing jenenge ngaji nang pereng kayak iki nggih. Jan nggone ngaji selasakan kayak iki nang isor wit melinjo nang papringan barang. Malah ngaji nang kandang suluh barang. Ya Allah, inilah kami Adisara sing semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitiane mantep sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah.
Pak Lurah, Mbak Kiai, Pak Ustadz sumerep semangate warga masyarakat nganti kelasa benggo payungan teles kecepes cerindil kabeh malah kula akhire mundut satu pangandikan dinuna dinul ajais. Agama kita niki agama sederhana tapi hubungannya karo Allah gue istimewa. Bukti nyata pengajian ora diundang ya mangkat dewek, ora keduman panggonan ya jagong dewek, ora keduman snack ya jajan dewek, umpamane ngantuk ya ndelosor dewek, sing atine dengki ya ditanggung. Lah gue pinter-pinter jenengan. Agama kita niki agama sederhana tapi nekon hubungan karo Gusti Allah masalah ibadah gue istimewa. Nyatane pengajian ya semangat, perlombaan ya semangat, nggih Bu nggih. Anak acara sodakoh ya nderek zakat, sampai kula panjenengan sedaya ngibadah ya salat, ya sodakoh ya infak, sampai anak acara dangdutan ya mangkat. Nggih Bu? Derek perlombaan 17-an, dari lomba balap karung sampai lomba balap sarung, lomba panjat pinang sampai lomba tarik tambang, lomba mangan kerupuk sampai lomba perang bantal kapuk, dari lomba kelereng sampai hadiahnya nggak kaleng-kaleng. Kita masyarakat mensyukuri nikmat kemerdekaan pakai iuran bersama, tapi ada pejabat negara menikmati kemerdekaan pakai anggaran negara. Loh, masyarakat adisara kon urunan ya urunan, betul. Dan anggap mumpuni apa orang urunan nggih Bu? Urunan kita dadi judulnya Kiai Urunan. Alhamdulillah. Nyatane niki pengajian lantaran iman takwa dumateng Allah ingkang maha kuasa ngontenaken pengajian niki ngundang mumpuni mandan lama kawit 2019 nganti 2025. Masang panggung, masang tedah, masang layur, masang bendera, nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokna, sampai nanggap mumpuni sembelena ayam goreng tempe bet tempene amba-amba. Kita pikir-pikir kabeh danane entek pira. Panitia ora hura-hura, ora foya-foya, sepisan duwe niat. Yang kedua duwe modal nglakoni tekad. Yang ketiga direwangi ikhtiar tirakat. Sehingga pengajian hari ini lagi belajar kepingin dadi wong apik. Pingin dadi wong alladzina yunfiquna fisarra iwaddara. Wong apik niku dudu wong sugih, wong apik dudu wong ayu, wong apik dudu wong gagah. Wong apik niku alladzina yunfiquna fisarra iwaddara, wong sing berkontribusi kepada orang lain, tetap berinfak walau keadaan susah napa dene seneng, sempit utawane lapang tetap dadi wong sing infak. Sederenge lanjut ngapunten, sing wingking kepripun badhe jumeneng, badhe ngadeg mergo bokonge pun teles. Oh, nggih. Kula nggih mewakili panitia, saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dados nggih niki rejeki nikmat dipun paringi udan, alhamdulillah pun mandan terang nggih Bu nggih. Jujur mawon Pak Lurah, Pak Kiai, Bapak Ibu sedaya, memang alhamdulillah kula niki gadah kemampuan bisa ngendeg udan. Guyone rasa ngece ya. Ki nyong ngomong temenanan. Nyong bisa ngendeg udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong teman, udan ora udan kabeh kersane Gusti. Sing kenging toyane udan fa insyaallah sedaya penyakitnya diangkat karo Gusti Allah. Sedaya dosane nggih diangkat karo Gusti Allah. Amin Allahumma. Allahumma sholli abadani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng-sareng Allahumma sholli. Sapa gede syukur
kubur. Sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Dereng ngonten setahun kula teng Glempang pun 3 kali nggih Pak Lurah nggih. Teng SD Glempang, terus teng Celekobekan pinggir kali. Leres niku. Nyong sekemutan bae nyong jare arep karo kecean ke wingi nang kali Pak Lurah. Wong ora patut bae masa bunyai kecean. Saking pinggir kali langsung pindah mriki alhamdulillah. Niki rebanane kawit tau nunggu kula sholawatan sepirang-pirang sholawatan. Tek krungu-krungukno nyong batin ke nganti kewonan lakon nggone sholawatan. Niki saya sawer dulu niki nggih grup rebananya. Monggo buat yang biru-biru dongker. Nje, tek prungu-prungunan nadane ana 7 mau. Ana sing nadane maring Glempang, ana sing ngaring Adisara, ana sing nanggon perbatasan Cilacap, Kebumen karo Prokerto, Kebumen karo Banjarnegara barang. Mulane tek sawer dhisik. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Allahumma. Rebana dari dari mriki, apik banget bahasane. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri nggih Bu nggih. Kula suwun anak-anak muda sami mengisi kemerdekaan dengan hal sing manfaat kanggo ibadah. Soale mengusir penjajah nggak mudah. Ngisi kemerdekaan juga susah. Tapi sing lebih parah melu ngusir penjajah ya ora ikut, mengisi kemerdekaan ora katut, tapi nggone geragas korupsi ngati kepentut-pentut. Mulane nikmat kemerdekaan hari ini kita syukuri dalam rangka masjid empun dados alhamdulillah. Mboten namung dados tapi innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Wong sing memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah. Orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing nglakoni salat, menunaikan zakat, sing paling penting ora wedi karo apa-apa, wedine namung dumateng Gusti. Saking keterangan surat At-Taubah bahwa memakmurkan masjid itu dibagi 2. Yang pertama, memakmurkan dengan cara membangun. Sing duwe duit yang bantu karo duite. Langka duite karo tenagane. Melu ngaduk semen apa ngecat, tenaga ra kuat, duit ora duwe. Ana wong bangun masjid bisane ngrewangi apa? Urun pikiran. Contoh, Pak Lurah kula seneng niki Masjid Adisara dibangun kawit 2019. Alhamdulillah ki nyong duwe sedulur nang Kalimantan. Jadi angger ditelepon, disuwuni bantuan, insyaallah arep ngirim 5 ngeler. Ya buler apa gue? 5 ngeler urun pikiran. Duit ora duwe, tenaga ora mampu, urun pikiran nggih mboten saged. Ana wong bangun masjid bisane urun apa? Urun donga. Mbah-mbah sepuh kan biasanya dongane ampuh, yang donga sing apik. Ya Allah ya Rahman, asane seneng teman ya Allah. Masjidnya dibangun ya nanggap mumpuni. Yang jenenge wong tua kaya genah mlaku sedela dengkule kenceng kempole mandeng. Bisane ya mung donga sing apik-apik. Moga-moga masjidnya orang mung sekedar masjid. Ini moga-moga temenanan bisa nggo ibadah sing istiqomah.
Bangune tok gampang wong ana wong Adisara wonge sugih-sugih. Lah nyongke kan wong Adisara tapi pinggirane. Wong anggar wis tua kaya gini malah nganggo kathok kaya angel banget engko. Ya maklum bae nek kathokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung bae. Mulane gue sing nom-nom pada aja sing nang masjid sing tua-tua tok. Nah sing tua-tua kae iki malah mungkari melu karo sing nom. Ono ngaji karo Ustaz Subekan. Karo Ustaz Kadem ya ayo disayang ngomong. Kena wong angger wis kelalenan. Ana wong tak kae dadi goyone bae ngomong angel-angel kaya iki. Ngomong berakongang. Wong sing tua melu sing nom. Sebab wong angger wis tua senajan kesal-keseh. Aja ditabraki dhisik. Gorong rampung nyonggene kandak angel-angel kaya iki. Sing jenenge imam masjid kuwi ana syarate. Ora kabeh wong bisa dadi imam masjid, Yusartina. Ya men karep-karepe wong lambe-lambene nyong kok. Sing jenenge wong sapa bae oleh dadi makmum nang masjid. Tapi ora kabeh wong bisa dadi imam. Mulane ana syarat iki dirungokna wong tua angger ngomong dirungokna iki. Jebule selesai ngomong iki kesel cangkeme ya. Wa man nu'ammir hunakisu fil khalqi. Wong angger ditawak nang umure nah dikurangi nikmate. Mulane tek kowe ngerti, syarat dadi imam wonten sekawan. Pertama karena fasihnya. Karena apa nih Bu? Karena fasihnya. Dadi imam masjid niku Qur'ane ngajine kudu sing fasih. Minimal ngerti ilmune nahwu supaya napa nggone ngimami nang masjid dadi supir ora gampang kesasar. Tapi anak imam masjid kok pada fasihnya. Karena ternyata nek tenggen kula Cilacap imam masjid, imam langgar niku nampak bengkok. Mriki wonten bengkoke mboten? Pantesan langka sing gelem. Ora bengkok-bengkokan. Nek teng Cilacap dan memang mboten namung teng Cilacap, teng fikih niku memang kedah wonten nun sewu bengkoke. Kenapa? Lho imam masjid niku berkewajiban ngrumati masjid. Sing kudune liyane nyambet gawe imam masjid kan kudu nang masjid. Sing kudune nyambet gawe sing akhire imam masjid ora nyambet gawe. Mulane ana jatah bengkok kon ngrumati sawah nggo penghidupane sehari-hari. Lah dikirane imam masjid ora doyan mangan, doyan madang. Lah udan maning kowe. Alhamdulillah. Nggih, monggo payunge diasto, diagem. Kersane sing ngapunten nggih niki khusus kagem ibu ingkang beto putra alit, ibu hamil, lansia, gadis-gadis lansia. Monggo panjenengan sing kirane kok kejawahan mados lokasi ingkang sekeco utawi badhe kondur mawon nggih monggo. Nyong malah seneng jangan kondur nyong melu Bali. Monggo sami berteduh tenggene dalem-dalem warga amargi niki panci berarti niki tanah masjid dereng tanah warga nggih lah masjid menika tanah wakaf. Alhamdulillah matur nuwun dumateng keluarga besar ahli wakif ingkang sampun mewakafkan tanahnya. Mugi-mugi keluarga ahli wakif saking Masjid Rodotul Jannah dipun paringi sehat wal afiat, rezeki ingkang barokah, saputra wayah dados tiyang sing saleh salehah. Amin Allahumma. Monggo mados lokasi ingkang sekeco ning pangapunten nggih niku sak sekeco kecane. Mugi-mugi panjenengan sedaya nggih sami ikhlas lan lapang dadak nerima nikmat saking ngarsane Allah sebab innal insana khuliqa halu'a. Sak temene manungsa niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas yang dersula,
diparingi udan ya ndersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jare udan ketrek. Sembarangan banget. Padahal udan panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti. Mugi-mugi niki Jawa ingkang kangge makmuraken tanah Glempang. Allahumma. Lanjut malih. Syarat dadi imam masjid yang pertama karena fasihnya. Mulane ngapunten ingkang kathah, ketika pun sepuh kok ora pati fasih, maka sing sepuh ya monggo mempersilahkan karo ustadz sing enom. Ya ngono kowe anu kadam. Ustadz kadam sing ponte sakata. Lho kowe enom temenan kowe. Sing enom-enom nggih sampeyan anak kadam sing dadi supir. Nang dadi kenete ora apa-apa. Soalnya anggar wis tua kaya gue kok tetep ngimami nyong kuatir mbok paseh gue kurang. Mulane nang apa masjid gue imame takmire marbote nek cara bahasa Jerman gue marbot. Gue ana sing diwastani bengkok gajih kanggo marbot. Soalnya kan memang wong kudune liyane kerja dheweke ora kerja. Mulane nek tenggene fikih niku malah imam masjid, takmir masjid sampai marbote niku nampi bengkok utawi panjenengan nggih nun sewu di luar kas infak saking masjid ana pengerten karo takmir masjid, imam masjid, muadzin yo nggawa gula kopi teh sowan tenggene imam masjid. Pak Ustadz matur nuwun kula nek salat jamaah panjenengan supiri. Mulane ngapunten ingkang kathah niki wonten gula kopi teh monggo kangge bombon wedang bene nggone ngimami tambah buket niki. Niki supados napa? Supados imame masjid niku ya semangat. Karena napa imam masjid dipilih karena ilmunya. Wis fasihnya, yang kedua karena ilmunya. Ning ternyata ada dua kandidat pada fasihnya, pada alimnya. Maka yang ketiga dipilih karena umurnya. Tua banget aja, nom banget ya aja. Nek tua banget kuatire ngimami sholat taraweh nganti jam 12:30 bengi. Ngone maca Fatihah ora rampung-rampung, suratane mbundret lah repot mergampun sepuh. Ketuan banget aja, kenomen banget ya aja. Nek kenomen biasane pikirane labil. Umpamane ge imame masjid, imam sholat taraweh kenomen. Ngone ngimami nganggo gigi papat, kan malah sing tua-tua karo sing lemu-lemu. Ngone salat nembe ruku langsung sujud, bersujud langsung ngadeg mani glendrung sing lemu melas ora bisa mengintili. Kenomen banget aja, ketuan banget aja. Lah tapi imam masjid pada fasihnya, pada alimnya, pada umurnya, maka yang nomor 4 adalah syarat dadi imam masjid geniku pundi imam masjid sing paling disenengi nang masyarakat. Nek anak imam sholat jamaah disenengi nang masyarakat berarti mboten namung fasohah dari maca Qur'annya, tapi fasih dari kelakuan sedinten-dintene. Orang mung maca Qur'an tapi juga tadabur, orang mung tadarus tapi maca Qur'ane ya dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Nikilah imam masjid sing disenengi masyarakat, berarti tandane fasih secara bacaan Qur'annya dan fasih dalam kehidupan sehari-harinya. Niki alhamdulillah kula nampi informasi saking panitia niki masjid kita Rodotul Jannah dibangun niku swadaya masyarakat. Mulane mandan lumayan kawit 2019 dugi sak menika. Walaupun pun jumeneng ngadeg menika masjid, nanging ada beberapa kekurangan. Maka hari ini adalah dalam rangka peresmian masjid plus finishing lan kemaslahatan perawatan Masjid Rodotul Jannah. Khusus kangge kula lan panjenengan sedaya badhe diajak sedekawan. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu sami sangu arto? Alhamdulillah pada kali kula nggih nek arep mangkat ngaji niku disangoni karo bojone kula. Suamine kula mesti matur dhisit. Ayang Mbep.
Ya bojo-bojone nyong iki kok. Ayang Mbeb ki tak sangoni, soalnya nang pengajian mesti siki ana tarikan sodako. Sampean kudu sodako. Nek ora sodako dikira penceramah jarkoni. Bisa ngajar ora bisa nglakoni. Maka kotak infake panitia pun siap. Kalau sudah naik dulu satu teng panggung, sing liyane ampun mider rumiyin nggih. Sing liyane ampun mider kersane kula rumiyin. Monggo-monggo Mbak. Niki asistene nyong sing arep melu nyemplungna duwite sudah dimulai. Jenengan melu persiapan rogo dompet. Sing ora gawa dompet hutang disit karo sebelahe. Nek pun dicepeng artone Bu ya aja 2.000. Minimal 5.000 nggih Bu Sartina. Jare dalem kan minimal. Orang ana batas maksimal. Yu ngatemi sinang ngarep dewek. Berarti ki jujul astagfirullahaladzim. Ke dirungokna dhisit. Bu. Artone nek pun dicempeng tepelaken lambe. Ora dilamut, ora dimut, ora dikunyah, tapi didongani. Dongane napa? Dongane setiap hajate jenengan napa? Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sekeluarga sing sehat walafiat, dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan saking penyakit. Kula sing lagi sakit dipun angkat penyakite, sabare kula ngguguraken dosa. Usahane kula lancar, rezekine barokah, bojone nyong ora kepincut bokonge bojone tanggane. Nah karena dongane sepirang-pirang kan 2.000 ora pantes kayak gue ya. Maka minimal 5.000. Sing 10.000 ya ora jujul, arep jujul ya ngono ora apa-apa. Panitia niki siap jujulan. Sudah dimulai dicepeng artone nggih Bu. Niku nembe sebagian doa saking kula. Jenengan donga pokoke hajate jenengan khusus kangge panjenengan sakeluarga lantaran sedekah menika didongani njur mangke diceplungaken tenggene kotak infak dalam rangka niki sedekah nggih lantaran nyuwun karo Allah supaya hajat kita gampil dipun ijabah. Ngaten nggih Bu. Monggo kotak infake muter kali dipun sholawati sepindah malih niki kotak infak bukan untuk mengganti dana pengajian tapi mutlak kangge perawatan masjid. Berarti sodako yang hari ini kita gelontorkan nempel tenggene Masjid Rodotul Jannah nganti tekane dina kiamat masjide sak bangunane donga terus sesuai dengan hajate panjenengan. Ngaten nggih. Monggo kotakin pakai muter sinambi didongani. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sareng-sareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. Sepida malih La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat tangga ojo nganti lali. Lamun mampu tindak haji ojo lali sing dinafkahi. Tindak haji cukup kaping siji maslahat masjid ojo nganti lali. Bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah
wajib dibaleni ihram wukuf tawaf lan sa'i tahallul nyukur rambute wong haji yen wukuf ora dilakoni taun ngarep wajib dibaleni irfa la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Sepisana la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin mikul dhuwur mandang jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh mikul dhuwur mandang jero iku kabeh karepe wong tuwa mula ibu saha bapa kudu sae anggen dadi contoh irfa la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Sallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun ingkang kathah kanthi sedekah panjenengan Allah pun janji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma. Hari ini jenengan sedekah arupi yatra duit arta, mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke arta malih tapi diganti bentuke badane sehat, sehate walafiah, putra-putri soleh solihah, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tangga niku ganti saking panjenengan sedekah nggih nolak bala narik rezeki ingkang boten manfaat maslahat Allahumma. Diajak mensyukuri nikmat masjid pun dados 80 tahun Indonesia merdeka, diajak nderek Kanjeng Nabi malam yashkur qalil lam yashkur kasir, sing iso mensyukuri nikmat sing cilik berarti bisa mensyukuri nikmat sing gede. Kok ora amin? Terlambat gede tua udah tak diperintah aku namin barangan kayak gue malam yashkur qalil lam yashkur kasir, sing bisa mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede Allahumma. Orang mung jenengan tok sing katisen apa maning sing klambine teles. Mulane kon mensyukuri nikmat sing cilik disit mangkoli Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Mulane jenengan tak pindah nang kene ya gue. Mbok mau ning jenengan nang buri kana kula njaluk kelon bareng karo nyong. Nggih mangke kersane mboten ganggu pengajian dados sing tertib matur nuwun ya gue bisa nang kene mbok mau ning jenengan nang pojok kono gue. Nah gue mensyukuri nikmat sing cilik dimulai saking Kanjeng Nabi piantun pinunjul kekasih Allah titele maksum bersih dari dosa. Lah Kanjeng Nabi badhe dahar ndonga disit. Kanjeng Nabi padahal kekasih Allah arep makan doa Allahumma barik lana fima rozak tana waqina adzabannar. Bareng-bareng doa mau makan Bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima rozak waqina adzab
Pinter anak-anak. Ibu-ibu sing pada cerindil batin, ya Allah mumpuni tepi lalai kang omah kudune bar dhuwur nyong istirahat leye-leye pijetan karo mangan mendoan. Udan-udan betek rewangi ike komung diwarai donga madang. Hari ini wis gede tua kita krungu donga arep mangan keton sepele. Saking sepelene donga arep mangan wis gede tua arep mangan kelalen orang donga disit. Nggih Bu nggih. Padahal dibalik doa mau makan Kanjeng Nabi aweh pirsa Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkailah kami. Kami kuwi ora mung wong siji, kami kuwi wong akeh. Padahal konsep wong mangan contoh kados niki kula diparingi jatah wedang. Berarti niki wedang jatah nyong niki nggih Bu nggih. Sing dijatah nyong, sing diwehi inuman nyong, sing inum nyong, sing uli manfaat nyong, sing uli manfaat nyong, sing uli kesegaran nyong. Kudune dongane ora Allahumma barik lana, tapi Allahumma barik li, barik nyong. Ngarep dewek banter salah. Mas sayana dong Allahumma barik nyong ge. Kayak ge ya Yusartina. Dadi nanggone ilmu nahwu bab domir niku ana sing diwastani mutakalim ma'al ghair, ya gue Allahumma barik lana, berkailah kami. Nganggo mutakalim ma'al ghair. Tapi kudune kan menawi dongane arep gonyong dewek, sing nginum nyong, sing melakukan ya nyong, ki manfaate nggo nyong, kudune Allahumma barik li nganggo mutakalim wahdah. Tapi kenapa kok monine dongane mangan rata-rata padahal gua pakai dewek Allahumma barik lana, berkailah kami. Berarti Kanjeng Nabi aweh ngerti mung seteguk air saja kita niki nganggo jasane wong pirang-pirang. Berarti kan ki wedang ana pabrike, ana buruh pekerjane, ana sing adol wedange, ana sing tuku wedange, nembe nganti tekan telake nyong. Kadar telak-telake nyong dhewek iki. Kula ndonga Allahumma barik lana, berkailah kami, berarti pabrike ya uli berkahe, buruhe uli berkahe, sing adol wedang uli berkahe, sing tuku wedang uli berkahe, sing nyandina wedang uli berkahe, karena nyong gone ndonga Allahumma barik lana, berkailah kami. Niku nembe seteguk air, urung sesuap nasi. Mangan sega seplokan gue nganggo pirang-pirang jasane wong gue. Pari kan ana sing nandur, ana sing lemoni, ana sing ngeleni banyu, ana sing matun, ana sing daud, ana sing derep, ana sing gebyok, ana sing nyelepna, ana sing napeni, ana sing liwet, ana sing mesusi, sepiturute nganti dadi sepiring nasi. Mangan seplokan sega niki kita pakai pirang-pirang jasa. Makene wong Indonesia ndek prinsip nek urung mangan sega jenenge urung madang. Betul? Madang wis mesti mangan sega. Tapi nek mangan urung karuan mangan sega. Nyatane wong Adisara mangan muntul entek papat. Ngakune urung madang. Mangan budin entek 6,5 ngakune ya urung madang. Lah kita mangan sesuap nasi nganggo pirang-pirang jasa niku nembe seplokan sega. Apa maning 80 tahun Indonesia merdeka mestine pakai beribu-ribu jasa para pahlawan kita, yang nyatanya para pahlawan kita sudah berjuang tapi mboten sempat menikmati kemerdekaan. Ya walaupun nek meriksani berita ndeleng HP, nek ora masalah bab pajak yang korupsi, nek ora berita korupsi go beritane pencurian, urung cerita-cerita kriminal sing liyane, kadang kita nek maca berita ke Indonesia wis merdeka apa urung sih? Kadang-kadang bertakon-takon. Dadi nggone takon nang ati, takon aring awake dhewek dengan kondisi negara. Jane ya ora ana sumbangsih nek kita mikir begitu. Cuma kon mensyukuri nikmat kemerdekaan karena kula panjenengan sedaya hari ini nyatane uripe makmur, ora kaya zaman Mbah Kakung Mbah Nini cilik. Mbah Kakung cilik urung merdeka zamane paceklik.
Gilidaran urung pada aspalane si cebrik, urung ana lampu listrik, diane sentir cilik terik-terik, hiburane nemong suara jangkrik karo kicik, malah bajune karung goni, tanpa benik awake gatel kena penyakit gudik, mangane aris gedang butin gaplek angger keseretan mendelik-mendelik. Lah hari ini kan wis merdeka, nyatane mlebaring glempang pitulasan mesti ana wit pring wae plastik. Nggih Bu nggih. Ana wit pring wae plastik sampai gaji DPR naik, tunjangan DPR naik, harga sembako naik, asam lambungnya melu naik, tensine melu. Sing mlorot muka tokolore bapake drog. Ning kon disyukuri genah. Hari ini kita merdeka, dibuka tenggene UUD 45 bahwa 80 tahun Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Saya ulang, 80 tahun Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Allah orang mungkin Indonesia merdeka. Lawang bambu runcing kok mengalahkan meriam Belanda, secara logika orang nyambung. Anglet mawon karo Pak Lurah walaupun nyepeng pistol. Pak Lurah nyepeng pistol mboten Pak Lurah? Aman. Ngelawan meriam Belanda ya durung karuan. Soale nopo ora nyambung kok ternyata bambu runcing mengalahkan tank-tank Jepang hanya bersenjatakan golok ngelawan bedil-bedil Belanda. Secara logika orang masuk akal. Ternyata jebule bisa neteng UUD 45 ditulis atas berkat rahmat Allah soale Indonesia merdeka. Ternyata mboten namung pahlawan kita gerilya yang naik gunung turun bukit gawa golok bambu runcing sak piturute, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang sangat ampuh, namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Ternyata ahli tirakat nikula para pahlawan kita duwe senjata sholat 5 waktu, subuh, duhur, asar, maghrib, isya, angkane 2 4 4 3 4. Niku nomor Pak. Udah nomor togel. Omol arep dipasang. 2 4 4 3 4 niku 17 rakaat. Alhamdulillah dilampahi karo pahlawan kita sehingga digayuh maka mendapatkan 17 Agustus. Niki bukan kebetulan. Tapi nikulah sing dirahmati diridhoni Allah, jebule 17 rakaat ke senjata ampuh. Wong mien gentur tapane, mulane ana pesawat landa liwat kiai kita cuma pakai sorban. Sorbane ditongani bismillah Allahu Akbar, sabet namaring langit makbet pesawat landa tiba. Ngene guyu ora ngandel banget kok. Ki cerita temenanan. Ibu lagi mbatin ke mumpuni anu bocah kepangan dongeng kae. Angger bali sekolah, angger weru motor mabur mesti nembange motor mabur njaluk duwite nek ora diwehi sogok. Weh, ora mungunen-hunen. Kuwi pahlawan kita jangan nganggo sorban sabet langit makbet pesawat Belanda tiba. Kenapa lah wong mbiyen kuwi gentur tapane? Wong biyen wong ahli tirakat seneng puasa. Ibune batin apa dikira ora puasa? Iya jenengan ya puasa. Tapi kan puasane wong min karo wong puasane siki beda. Wong min buka puasa menu saanane. Seteguk air putih malah sholat maghrib disit. Lebar kuwi nembe bar sholat mangan segat tiwul. Be lawe mung karo urap keluban. Menune saanane lah siki wong puasa malah kaken syarat kok. Wis nang omah anak kelapa muda, es kepengin es campur, wis bungkus es dawet gari kepengin cendol, wis tuku batagor karo bakso wis bungkus seblak. Dipikir-pikir wong puasa zaman siki malah geragas. Nggih mboten?
Wong biyen tirakat salat tahajud, siki ya salat tahajud, tapi tahajud mbiyen karo siki beda. Wong siki tahajud tapi kan kecampur lumpur. Salat hajat, salat taubat nang tengah wengi tapi pasang status lagi salat tahajud nih guys. Terus sing marakna dongane dadi tambar, dongane ora mandi. Nek wong mien tirakate jan temenanan. Aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jagat nyangking pokor kencanane gelendung nek wong biyen nembang niku jan maknane donga nimang-nimang anak ya isine donga tak lelo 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 ledeng jep menang aja pijer nangis anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Min nimang-nimang anak bedi rungokna gawe tenang. Sing ditimang-timang ya dadi ayem. Mergane dongane lagune si doa. Tak kadang bisa urip mulya dadi ya manungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi ya pendekare bangsa. Jajal lagu jaman siki ora ana lagu nggo nimang-nimang anak. Masih nggane nggone nimang-nimang gara-gara sebotol minuman. Bocor merem malah mendem dadine kowe. Mulane bersyukur zaman mien kowe wong-wong gentur tapane ahli tirakat. Mulane mien kula dereng ngonten jenengan dereng lahir dereng mijil teng alam dunya mandi raja niku tesih alas macane sak wernaning kewan. Tapi wong zaman mien ketemu macan malah terus donga sumum bukmun sak piturute macane melayu terbirit-birit. Mulane biyen niku ora nana walaupun akeh macan tapi menungsa dipangan macan niku mboten nonton. Soalnya napa wong mien gentur tapane. Mien ora nana rumah sakit, dokter langka, bidan nggih dereng ngonten, tapi mboten nonton wong biyen babaran operasi sesar. Nggih Bu nggih. Zaman mien niku mung direwangi dukun bayi. Mulane nang Cilacap ana bahasa dukun bayi kok ninggal salat, dukun bayi kok ora ahli sholawat, dukun bayi kok ora ahli zikir, dongane tambar. Tambar niku dongane ora mandi, dongane ora manjur. Lho wong anu tanpa alat medis kok dukun bayi ngrewangi wong babaran, berarti kan dua nyawa dadi taruhan. Nyawane ibune ya nyawane si bayi. Tapi dukun bayi wong-wong gentur tapa ahli tirakat ana wong kok babaran mandan angel dukun bayi ndonga ya Allah Kisartina nggone ngeten mandan angel ya Allah delona Kisartina dipun paringi lantaran gangsar tur gancar Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil ngalamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Aja ngece Ar-Rahmanir-Rahim. Pada ngene ngucap Ar-Rahmanir-Rahim wong mien gue walau ora paseh tapi pasah. Tekulang ora paseh tapi pasah. Nyatane mung di Al-Fatihah babar brah bayine sehat ibune selamat padahal mung Al-Fatihah. Mulane lebar babaran mien kan ora dijahit. Lebar babaran mung mien iku mung dilepok-lepok natok. Apa? Loh, nyong ki wis pernah babaran wingi.
sampean sok tahu. Lah wong mien babaran niku ora dijahit, mung dilepok-lepok natok mulane habis persalinan batuke dipilisi kunir. Nggih Bu nggih. Uniknya malih sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Tegulang. Sing dipilisi kunir kan batuke. Kenang apa sing garing dalan bayine? Jebule ternyata niki adalah penjelasan saking kemerdekaan Bu. Lah bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda, kan orang nyambung. Lah sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine, kan orang nyambung. Tapi ternyata niku kabeh aweh ngerti atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Nek dudu rahmate Gusti Allah ya mungkin ana sing dipilisi kurir batuke sing garing dalan bayine. Artinya pokoknya hari ini apapun keadaan bangsa Indonesia, ayo kita dadi wong sing gampang syukur. Minimal kula panjenengan sedaya ora mung lesane ngucap alhamdulillah, atine sing seneng ibadah ben bisa mensyukuri nikmat kecil, ben Gusti Allah maringi nikmat sing gedhe. Allahumma. Karena ternyata wong syukur gue ngilangna rasa sombong. Halo. Yang belakang masih sadar? Kuatose berkudanan, badane teles tapi kumpul karo kancane dadi anget, liar-liar ngantuk kan ora kewenangan nang buri. Yang ngantuk pancen nikmat tapi kan ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Nah pinter jenengan. Bu, wong gede syukure kuwi dalam rangka ngilangaken rasa sombong. Wong syukur niku kan mengakui kenikmate Gusti Allah. Dadi wong sing andap asor. Mulane syukur niku ngilangaken rasa sombong. Nanggone kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan mien neraka karo swarga niku pernah dopokan. Dopakan gue cara kene apa ya? Dongeng kayak gue labu cerita tapi ngantawara. Ning senajan ngantawara neraka gue takon karo swarga, gue takon kayak gue. War swarga. Tak gue ngerti ya. Nyong siki ke neraka esi kosong. Sampean ya isi kosong, bisa nenyong neraka swarga kowe pada kosong. Soalnya menungsa si pada urip nang alam dunya. Apa ya neraka? Iya, isi pada urip takokna ke karo wong adisara. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambekan? Lah kowe berarti isi urip kowe. Mereka si pada urip nang alam dunya nyong neraka kosong. Tapi pada sike si kosong esuk nyong neraka ana sing ngenggoni. Siapa sing ngenggoni nyong? Pertama al-mutajabbirin, wong-wong sing seneng memaksakan kehendak. Tulis ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Betul pulpen? Gawane napa? Oh HP ya wis ora apa-apa. Dadi nek kelalen bisa mbokak video ya Bu ya. Ora masalah. Neraka awe ngerti. Isen-isene aku neraka yang pertama al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak. Tahu regane 5.000 tapi ngenyange 1.500. Ya kebangetan banget kowe leres kowe. Kebangetan temen. Nek ditawar rega 4.000 tawa 3.500 sih mandan mending. Lho 5.000 kok nambare 1.500 kowe al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Duitnya pas-pasan tapi senenge plesir-plesiran. Rekeningnya garing, dompetnya kering tapi senenge healing-healing. Sampai-sampai berase kisat, belanjane tersendat, anak bojora ke rumah tapi rokoknya ora pernah telat. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Gayane elit tapi nyaur utang sulit. Ana wong kene kayak gue. Nek duit cash belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue. Mangkat wonge. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa?
kudunge ireng wonge jagung apa ngadeg wonge nyekel mik pernah weruh ki nyong nembe kali ini pengajian punya ini nggo tumbal al mutajabirin wong sing senang memaksakan kehendak gue isen-isene nyong neraka. Yang kedua penduduk neraka adalah al mutakabbirin wong-wong sing sombong. Al mutakabbirin wong-wong sing angkuh. Kenapa neraka bilang begitu? Karena ternyata setiap urusan dosa niku dimulai saking sombong. Bocah durhaka karo wong tua niku kan karena nyombongaken. Wis luwih sugih, wis sukses, luwih enom, luwih pengalaman ketimbang wong tuane, akhirnya akeh anak ngetiplakna wong tua. Dimulai durhaka niku karena sombong. Wong ora salat, wong ora gelem sembayang niku kan karena sombong. Ora apa-apa ora salat. Kadar kelakuane apik iki. Deneng sing salat malah ngrenten-ngrentena duit. Niku kan karena sombong. Wong orang lakoni salat niku karena sombong. Judi, main slot, togel, remi, ceki, sabung ayam, sak piturute niku dimulai dari sombong. Lara apa siki kalah si anak motore ramane iki. Kalah judi lara masalah sena gelange bojo wadon niki. Niki karena ngayem-ayem mati pun karena dimulai dari rasa sombong. Sampai-sampai ana wong diparingi sodakoan ngucap awem godhogan muntul nyonang pekarangan sepirang-pirang godhogan muntul. Niki kan karena rasa sombong. Orang ana rasa syukur kan kudune iya Allah kayak Pak Lurah ku awe godhogan muntul ya. Kita andane Pak Lurah ki ngajak seduluran apik ya ngesuk nek nyong ana parcel tekirimeh Pak Lurah parcel kan ki kudune jawabe. Ning ana tiyang kok senenge ngece barang pewewe wong apa maning kok ngece barang sodakoan. Lah awake mung kaiki niki sing akhire diparingi sodakoan malah dosa sebab zaman seniki pancen akeh wong miskin tapi sombong. Miskin tapi melarat tapi ya maaf lagi wong sugih sombong benyengiti nggih Bu nggih wong sugih sombong benjelei lah apa maning kok nganti melarat sombong lagi sing sugih sombong benjelei apa maning wis melarat sombong ya maaf ya angger masalah pantes orane wong sugih kok sombong mungkin nyombongna sugih kan ngaten lah wong melarat kok sombong anu nyombongna apane mulane ana bahasane para sesepuh zaman maju akeh wong lakune kleru kali didahar seneke ampun telas ya Allah otesi monggo alhamdulillah niki lagune Bapak Pucung zaman maju akeh wong lagune do kleru ninggalno tuntunan nuruti senenge ati niku suarane kula si nomor 4 nomor 1 nggo ngesuk maning suara nomor 1 si teken nggo ngirit materi soal Bu zaman maju akeh wong lakune do kleru mula sira ngati-ati lan was pada gelendung nek wis maca patan ki kudu ana bawane nggih isana suluk dibawani Mas dibawani lagune Cucakrawa sing niku lho ku coba melempar nah gue tapi nganggo model solawatane kayak Haji Ma'ruf Islamuddin ye salah sok tahu Allahumma sholli wa sallim
Nah ya kowe nadake engko dhisik sabar. Sayyidina bener. Ada kowe nada tombo ati. Kiye sing diwastani idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fangtadiri saah nek dudu ahline blesat-blesat pancen kowe. Selesai dadi nada tombo ati kowe. Wis nyong bae. Pancen kena ora sombong gawe ngerti nek dudu ahline nang blesat-blesat ana dalile kudu sombong idza wusidal amru ila ghairi ahli fangtadiri saah mulane nyong sing ceramah kudu sampean. Pada lenje sampean sing kon ceramah tetep nyong ye. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sarang-sarang moga Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Lanjut malih kaya wis tiba mangsane agama Islam mungkari arane langgar masjid mungkari bangunane Al-Qur'an mungkari tulisane. Salawat bareng Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya'ti ala nasi zamanun la yabqul minal islami ila ismuhu wala minad dini ila rasmuhu wala minal qur'ani ila darsuhu. Kaya-kaya tiba mangsane Islam mungkari arane, langgar masjid mungkari bangunane, Al-Qur'an mungkari tulisane. Lanjut rebanane istirahat. Pemimpin podo ilang akale, ilang adile, ilang akale. Pemimpin podo ilang akale. Tapi bener, mandan bener niku lho. Pemimpin pada ilang akale, soale pemimpin saniki pinter ngakal-ngakali masyarakate. Seniki kata oknum pejabat kalah karo tukang deres wong Adisara. Tukang deres nang Adisara mangka taring alas nyambut gawe maring sawah pada dadi kuli ndonga dhisit Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqnat tibaah. Ya Allah paringono pirsa kali kula bahwa barang hak niku pancen barang hak. Paringono daya kegiatan kangge kula nglakoni barang hak niku. Ake wong lanang zaman seniki ngerti nyambut gawe kuwi hak, tapi ternyata males nglakoni. Dadi akhirnya golek dalan sing simpangane kepenak. Judi slot, main togel, ngapusi wong, gawe cidra karo tiang sanes, merugikan orang lain. Ngerti nyambut gawe golek halal niku kewajibane wong lanang. Tapi mau ngada ledel kelalar keleler gedadar kedodor isine mau ngarep-arep BLT karo PKH.
Mulane dilanjut dongane wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Lan paringono daya kegiatan kangge kula bahwa barang sing batil ku ora kena dilakoni. Lan paringono daya kegiatan kali kula supaya ngedohaken perbuatan batil niku wau. Kadang kita ngerti niku haram tapi si dimbat mawon. Sebab ngerti ning ora duwe kekuasaan untuk mengedohkan, menjauhkan diri dari perbuatan sing batil niku. Sing akhirnya kata zaman seniki pejabat dilantik nggak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo, tapi nggone ndonga Allahumma lakasumtu wabika amantu. Ya kabeh-kabeh diplok. Buka puasa kan geragas. Dilantik dadi pejabat kondongane buka puasa, akhirnya aspal diuntal, wesi dilek, semen diplok, anak jembatan dikrikiti, kadal diuntal, nganti pertamak be ditenggak. Pantes bae lagune dadi Malik lirike pemimpin pada ilang, wong sugih pada ilang lomane, fakir miskin pada ilang sabare, akeh wanita pada ilang katoke. Meneng-meneng kayu tau nang kena gini teni Pak, ilang katoke. Pancen bener sih kakek wong wadon pada ilang katoke Bu. Lah kae son hore kae sing mengintili, sing mengintili kan wanita-wanita seksi, sing nganggo rok mini blekan buri nyerempet silit mburi, blekan ngarep nyerempet silit ngarep. Kowe kok numpak motor metatak kan dadi SMS silite meletek separo. Bener kowe wong wadon ilang katoke. Iki piye kahanane zaman kok kaya ngene, sapa wonge pengen selamat uripe, syarate kudu kuat imane. Allahumma mulane isen-isene neraka gue wong sombong, wong almutajabirin, wong angkuh. Swarga jawab, oh gue isen-isenanmu neraka ya, nyong sikit giliran ngomong pada nyong ke surga si kosong, nyong esuk nek tekat dina kiamat ya nasinging seni. Sapa isen-isene aku swarga? Yaitu minat du'afai. Du'afa niku wong apes. Sinten wong apes? Contoh randa. Siapa Bu? Mriki wonten randa? Ngacung mana randa, tunjukkan pesonamu. Ya Allah, ini randa cilepape kuning dalam ora takon. Soale niki nggone ngaji ngapunten, nek randa nom kuwi akeh sing nyantuni, malah akeh sing arep-arep, tapi nek randa-randa sepuh ngapunten ingkang kathah wis umpamane niki, tapi randane randa sing keprimen disit ye. Randa apes niku adalah wis ora ana sing ngrumati, awak wis ora bisa nggo kerja nyambut gawe, anak bubar kabeh. Lah niku sing diwastani du'afa. Wong-wong sing apes ibune ngucap boten wong kula tesi sehat ya, niki lah randa semangat, tepuk tangan disit. Matur nuwun ini randa. Mpun memberikan contoh sing apik boten, wong kula niki tesi semangat ngibadah, tesi semangat nyambut gawe, muga-muga barokah yuswane, barokah rezekine, barokah seputra wayahe. Allahumma du'afa niku wong sing ora bisa nyambut gawe, wis ora bisa beraktivitas, kayak maaf ya, lari-lari keterbelakangan mental niku sudah termasuk disebut du'afa. Maka wong sing apes niku isen-isene swarga. Yang kedua, wa masakinihim, wong-wong sing miskin. Miskin kuwi ngerasa apes niku ya wis berusaha nyambut gawe, tapi ternyata nggone kerja sedina ora bisa nyukupi kebutuhan sedina. Tapi ana lanjutane sing terpenting isen-isene swarga, fahum mutawaddiuna, wong-wong sing tawadu andap asor, nikulah isen-isene swarga. Du'afa kok sombong, miskin kok sombong, ora bisa masuk tanggane swarga. Sebab la yadkhulul jannah,
ora bakal manjing ana ing swarga mangkana fi qalbihi menawi ana ing sajroning ati mislu qaladzarotim min kibri ana rasa sombong walaupun sebesar biji zarah. Mulane isen-isene swarga adalah miskin ora bisa nyambut gawe tapi tetap andap asor, duafa pun tetap andap asor, wong sugih pun bisa ngiseni swarga. DPR Pak Lurah pejabat iso manggoning swarga tapi syaratnya fahum mutawatiuna, wong-wong sing andap asor. Miskin kok sombong ora bisa manggonang swarga. Duafa melarat ora bisa ngapa-ngapa tapi ora sembayang ora bisa gue manggon-anggone swarga. Wong ora salat kan sombong karena ngakune dheweke niku bisa tanpa Gusti Allah, sombong niku menolak kebenaran. Maka Imam Abi Mansur ngendikaaken nanggone sarah kitab Riyadhus Shalihin. Oh ya, ki ngajine nganti jam pira sih ya? Soalnya mumpung terang kira pada gelem pada balik. Mumpung terang nggih. Mboten. Sampai mangke. Nanti jam pinten? Jam 5. Berarti salat asar setengah 6. Modele wong perengan kayak gue ya. Salat asar setengah 6. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Syekh Abi Mansur tenggene sarah kitab Riyadhus Shalihin antara obrolane neraka karo swarga akhirnya narik kesimpulan. Al mutakabbir kal narojil, al mutawatiun kalbit. Al mutakabbir wong sombong niku kal narojil kayak kelapa. Kelapa cara adisara disebut napa? Oh, kerambil. Mboten kambil nggih. Nek teng Temanggung Magelang nyebute kambil, mriki kerambil. Kerambil pas lagi mangunang dhuwur alah sombonge kowe kerambil. Delong sing liyane cilik kabeh, delong sing liyane asor kabeh, kerambil kelalen, mung ngarep dadi santen. Kerambil niku teng penghujung hidupnya asor derajate. Bukti nyata. Wong met kerambil ora nana, met kerambil dadak dandan disit kurang nana. Nyarep met kerambil atau kanggo sarung BHS rega 3.500.000. Nganggo klambi koko sing rabani, rambutnya dipometi terus kublukan ora nana. Wong met kerambil dadak dandan disit. Malah wong met kerambil rata-rata ngira sirus lagi mumpung balik kang alas suruh ngadus. Wala nganggo katokolo rantrok, telanjang dadak keringete badege luar biasa, nggawa bendot tekan dhuwur langsung panclas mon ke kerambile mak jedang gedebuk tiba sing tiba kerambile udu wonge. Bareng tiba maring lemah ora disremeki babar blas. Bar wis tiba tekan lemah gari slumbat. Bar dislumbat gari dikeplak. Bar dikeplak gari dicukil. Bar dicukil gari di parut, bar diparut gari di peres. Mau ngarep dadi santen kerambil rekasa dan sengsara di penghujung hidupnya. Ora nana ceritane wong nyelumbat kerambil nang arep panggung kuwi ora nana. Nyelumbat kerambil ya mesti nang buritan, nang pedangan nggih Bu nggih. Lha kerambile diselumbat gari dikeplak, dicukil, diparut gari di peres lebar dadi santen dimasak bareng masake santenan tamune disuguhi tamune ngucap ngapurane ya nyong anu ngilari santenan kenane bar mangan santenan cengelek kenceng kok kolesterole dhuwur tensine munggah dadi ngapurane nyontek mangan jangan gandul karo kecombrang bae lah jebule kerambil kelalen pas lagi nang dhuwur sombonge luar biasa angkueh orang ana sing bisa ngelingna tapi jebule kerambil mung arep dadi santen wong sombong asor derajate di penghujung hidupnya naudzubillahi min benten al mutawatiun wong andap asor kalbit kaya semangka wite senyari tapi senajan wite senyari woeh semangka bisa gedene ngungkuli kerambil tapi kan semangka wong ngandap asor gelem berjuang gelem rekasa gelem kudanan gelem kepanasan benang tengah ladang justru semakin kepanasan semakin manis rasanya dan ternyata semangka duwe oyot bes rambut ora gelem semangka tukul kue
nemplok kering tanduran liane, sampai ngerusuhi tanduran sing lintune, merugikan orang lain gak mau. Semangka geleme tukul urip ya kanggo bener-bener urip sing prihatin, mangke ben hasilnya bersih. Nyatane walaupun wite senyari woeh gede, kudune dadi semangka li pamer karo krambil. Bil krambil yang pada cilik wite senyari woeh gedene ngungkuli kowe, kudune semangka tukule mengduwur karo pamer. Tapi kan semangka mikir nek nyong tukule maring dur ngalamat semplak nyong. Kita senyari, akhirnya semangka milih nglesa, rendah hati, tawadu, andap asor, sing akhirnya semangka bareng dipet, didol, sing tumbas tekan ngomah semangkane dilap disit, nganti pesok arep go ngerajang kowe dikumbah disit anu mau bareng go ngerajang Brambang. Diasa disit ke ben landep berdiasa dikumbat dilap maning kering go mlekeh semangka nggone dipleke ngrajangi be gede dawane kudu pada karo sing liyane ben rapi sampai disiapaken piring sing apik bareng ditata rajin manggone nang ngarep dewek tamune disuguhi langka sing ngilari semangka bareng semangkane didahar sing dahar ngucap segere semangka. Wong nek andap asor, wong tawadu, wong rendah hati, walaupun gone berjuang luar biasa nah, mengko nang penghujung akhirnya tetep uripe dadi wong sing mulia derajate. Nikilah sing diwastani semut ireng anak-anak sapi. Lah semut ireng ku anake sesapi. Jebule wong andap asor digambarna semut pada cilik keton asor tapi wong sing berjuang wong gelem guyub rukun sing akhire anake sesapi-sapi wong angger seneng prihatin belajar andap asor mengko sing ngangkat derajate anak keturunane kabeh niki sing dimaksud cara Cilacap ora ketemu awak bakal ketemu anak. Nikulah anane semangka bahkan niku isine penghuni swarga wong-wong sing andap asor. Jame nyong kelalen ora dices mati. Jame jenengan jam pinten niku? Jam setengah kali. Jam setengah kali. Orang ngandel temen yang kira wong kene ya. Jam setengah papat. Kula wau kan munggah jam 2 lebih 10 menit ke wis setengah papat lewat. Batin salam pun cukup nggih? Dereng cukup. Nanggap dewek. Kisale mumpung terang soalnya jerene alhamdulillah hari ini peresmian masjid kita Masjid Rodotul Jannah. Dan alhamdulillah wau pas kotak infak keliling kita mendapatkan hasil kangge kemaslahatan dan perawatan Masjid Rodotul Jannah sebesar 5.054.500 perak rupiah. Alhamdulillah. Saya ulang 5.054.500 perak rupiah. Ora usah takon ana sing ludik. Siapa ya sing ngawe 500? Iya mbunya barang ngerti takon barangan. Ora usah ngenyek sing ngawe 500 sapa. Mungkin bisa jadi aniku sing wingking wis pada kerasa-kerasa karep dari ngendi. Oh bokonge wis teles kabeh jebule ya Allah. Nyatane no lenggahe tenggene karpet kali tenda. Ternyata tampuhe niku marakaken bokonge teles kabeh. Sejabat jerone teles kabeh, Bu. Ya Allah, kena angin dadi malah garing nggih Bu nggih. Dari telef sampai ke garing malih. Niki alhamdulillah dipun paringi murah sing luar biasa. Lan kula matur nuwun sanget Pak Kiai niki mulai gasik. Kula paling seneng anggar ngajine gasik dados kula dugi nembe lenggah sekedap ngobrol-ngobrol langsung saged munggah alhamdulillah. Matur nuwun lho Pak Lurah, niki kan ampun sering tenggelempang dados masyarakat yang pun cerdas-cerdas. Inilah kami Adi Sara, tepuk tangan dulu dong kangge panitiane niki luar biasa. Namung Dusun Adi Sara ning semangatnya luar biasa. Kami harap ontene masjid kita yang sudah jadi tidak hanya sekedar dibangun, tapi menurut surat At-Taubah wong sing ngiseni masjid dalam rangka memakmurkan masjid. Orang mung sing bangun tok, sing bangun ya memakmurkan, sing ngisi juga memakmurkan. Maka dengan pengajian hari ini kita semua dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, dijauhkan dari
wabah musibah, jadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yusuk kanthi husnul khatimah. Jenengan sing teng ajeng ampun kondur rumiyin samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai kangge rasa takdim kula santri kalian para masyayikh wonten ing tlatah glempang menika sumangga Pak Yai, Pak Ustad saking kawula Mbah Yai, Pak Ustad matur nuwun sampun kersa amberkahi pengaosan dinten menika kanthi rawuh wonten majelis. Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan pribadi kami warga masyarakat Adisara. Mugi-mugi berkah kepemimpinanipun. Sabibare doa mangke mugi-mugi panjang kondur kanthi lujeng widodo lirik ing kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis bali ngucap lara apa yang bali di situ anu nyong randak kayak jerene. Ampun kondur minibu sama kedua dipun imami kalian Bapak Ustadz sumangga saking kalau sedaya lepat nyogi papunten ingkang kathah usikonat sibitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa pun imami kalian Bapak Kiai Subhan sumangga shollu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Wonten inggil ya Pak Ustadz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Summa alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu lana yanbaghi li jalalika karim wa 'azimi sultanik. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma 'afi ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farij 'an kurubati ummati sayyidina Muhammad. Allahumma la tada' lana min maqamina hadha dhanban ila ghafarta wa la 'aiban ila satarta wa la hamman ila farajta wa hawaij min haji dunya wal akhirah ya la qariban ila qadaitaha wa la maridan ila shafi'taha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna jami'an. Allahumma qadi hajatana jami'an wahsurna ma'a zumratis salihin wahsurna ma'a zumratis salihin wahsurna bi zumratin nabiyyin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasada. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'inuka adiyana wa abdana wa anfusana wa ahlana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi amanika wa 'iyadika min kulli shaytanin marid wa jabbarin 'anid wa bahimati syarrin innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma jammilna bil 'afiyah was salama wa haqina bit taqwal istiqamah wa 'idna min mujibatina damah innaka sami'ud du'a. Ya Allah ya ilahana ya karim, jadikanlah ulama-ulama kami, guru-guru kami, para kiai-kiai kami menjadi pewaris pada Nabi, para pemimpin-pemimpin yang adil, orang-orang kaya yang pemurah, serta orang-orang miskin yang berdoa untuk kebaikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terpenting dalam bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jadikan kami umat pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kami umat-umat yang membanggakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadikan kami umat yang mengecewakan, terlebih menyakiti hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.